kaya mangkono. Iki banget nandhak dedosan lungkir. Elinga ya Gel, eling. Panjenengane Pandya Bathari Sri iku wujud kanugrahaning Abathara. Mula banget wingit tur wigati. Aja kok kowe duwe karepan kaya mangkono. Lagi ngrasani wae wis nandhak dosa lho Gel. Mula saka iku tak jaluk kowe ngalon, jaluk pangapura pawan kang akan yo jagat aja nganti kowe nampa bebeduning kang maha agung yo Nger. Yen penjalukmu iki sing tenemu lumrah kaya adimu Antaswati, sak ora-orane aku sisa budidaya. Nanging gegayuhanmu iki ora tinemu nalar lho Nger. Turut maneh yen upamane kowe iki nggayuh Bathari Sri iki sing mbok ngelke apamu. Mongko titah iku yen kepengin gayuh widodari kudu duwe labuhan marang Jawata utawa kowe kudu duweni kasekten kang linuwih. Tak sawang kowe kuwi nulung duwe labuhan para Jawata tur dasare kurang laku prihatin. Mula luwih becik damar mancung cupeten Kanjeng Rama. Sing dadi ratu wonten ujung gripik menika kula sanes paduka. Sing menang mangreh menang rata praja ujung gripik menika kula. Sing kuwasa menika aku. Apa kang ndak lakoni madhepaken apa wae kang ana jroning negara? Kabeh ana panguwasaku Kanjeng Rama. Yen sampeyan ora nduwa kekarepanku tak anggap mungsuhku. Aduh, Yer. Katresnanku karo kowe ora beda karo mati kulit dagingku dhewe. Nek kok mengkono sing dadi panemumu. Lantalah aku wis wegah kesempyok dosamu. Aku ora melu-melu lakonmu. Yen ana apa-apa sangganen dhewe tewa aku caluk pangapura.